kok. Kok penahan aku.
lho mulai. Gak bingung ngono. Aku wis. Ayo satu. Delok aku geger. Wong delok iki duwe nilai. Kan saya salto ya salto. Kowe kudu salto. Nek wong delok nek kanggo kowe iso nilai. Iya. Nek kanggo gak ngono, Mas. Lah terus piye? Nek wong delok ki wong kendhalok ora tombok. Ora kok kadang pelaut. Maksudnya tombok kuwi tombok piye? Lah ngono kok sak nyetano lho. Oh iso. Hei, Lho aku kowe lho, kowe ping 20, kowe ping 30 aku pisan lho. gak terima. Trimo ra trimo arek kowe. Hei, wong kene sing nanggap kowe bal. Wah, kowe geger ngopo. Kau dia omongan entar. Piye? Memang iso nglarai penonton wis ora iso tombo to. Belum alon ning ora tombo. Iya to. Lah saiki kok penonton kene iso fair. Maksudnya